Gus ngawur. Oh, sorry ayo. Gong, wong kandhane ngayal. Iki Gus ngawur. Oh, sorry ayo. Sorry ayo saking mangkele kaya penyakit ora. Kene minggat kono ora dadi malan kowe. Ditantang kok meneng wae kaya cah jireh ora. Wis tekan kene kok ndal didunek-uneke kok kremah-kremih. Ndekno nang omah bojone dikeplaki. Nang musuh wong lanang, wah. Pakake macan sisan. Kok ngancam kok pakake macan le golek macan endi ora. Ngene, Baladewa. Lho. Gong, sabar, Gong. Gong, sabar, Gong. Kowe lah tak dupak cangkemmu lho kowe. Iki wis dadi kok dadak cewek. Sabar. Sabar dodo ayam goreng. Ngomong antil tenan kowe. Lho, yen ngono kowe wani karo aku. Wis lho, biyen wani saiki wani. Aku ratu, wis ngerti. Kowe dadi ratu ki mergo tak coblos. Nek kowe ora tak coblos kowe ora dadi ratu kowe. Kowe mara ning nggon aku, gok ngaku tulungono. Aku kurang swara 14. Ora, kelingan ora. Sok kene tak nehi cakruk, nyatane ndi sprene tok bangun kowe ora. Kaya ngono kok ratu. Ngelingono Mas, sampeyan iso dadi nganggo sandangan teng glebyan ngono kuwi mergo kawula cilik ngene iki. Mula aja sok ngendheh karo kawula cilik. Aja sok kowe ngidak cengele kawula cilik. Aku malah tratapan, Gong. Aja ngono kuwi le. Gong, wong kandhane ngayal. Iki Gus ngawur. Oh, sorry ayo. Sorry ayo saking mangkele kaya penyakit ora. Kowe bali. Nun, kowe bali. Kane ngayal. Iki Gus ngawur. Oh, sorry ayo. Sorry ayo saking mangkele kaya penyakit ora. Kowe bali. Nun, kowe bali. Kula bali purun ning bareng karo Pandhawa 5 mundi Pustaka Jamus miang jimat kelima sada. Nek ora bareng karo Pustaka Jamus kelima sada karo Pandhawa, oh. Taunana Windanana Bagong ndak akan mungkin pulang ke rumah. Kagak. Mesu kok omongane campur bawur. Ora bakal bali. Lho, yen ngene kowe wani karo Baladewa. Lho. Kula niku mboten ajeng wani karo sampean. Sampean niku nalendra, wajibe kula ajeni. Ning nuwun sewu nggih Mas. Teng tanah Jawa niku wis ditulis karo para pinter, ditulis karo para pinisepuh, diserat karo para kiai, diserat karo ulah agama. Nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin disembah nyembah. Nek kowe kepengin di tata kramani ya tata krama karo sak pepadane. Ning nuwun sewu, sampean wau ngajeni kula napa? Sampean wau tata krama kalih kula napa? Monggo nek didelok umure tuwa Bagong, sampean ngunekke kula gedhi bal 17 wong elek nyelok mripat mung kere. Mas, sandangan iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip. Bondo donya sampean iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip, sing diukur mung kelakuan sing apik. Derajat pangkat ki ora dadi ukuran ning ngarepe sing Maha Kuwasa. Ngono dipengpengke ora. Sing dadi ukuran kuwi kelakuan apik. Arep Bagong rupane kaya ngene, mung nganggo sarung, mung nganggo kathok suwek. Sampeyan nganggo busana keprabon ning iso sesuk waktu di sana sampeyan tak nggo ancek-ancek mlebu swarga. Sampeyan sing tak ndelepke ning neraka. Mergo sampeyan duwe derajat pangkat dienggo ngendak wong sing ora duwe kaya ngene iki. Penyakit. Manusia macam apa kamu? Manusia macam-macam ya? Koko Prabu sampun mangke mindak mboten kan Gusik. Aku ora trima. Iki nek karepe piyayake aku diundang-undang karo Bagong, malah diundhomono karo Bagong. Kowe saiki bali kono karo bapakmu. Kowe bali kono karo bapakmu. Bapakmu ki wong kere, bapakmu ki gedhi bal 17. Wong bapakmu ki wong elek nyolok mripat. Bapakmu ki meng batur arep bangun kayangan ki sing goragat apa? Bapakmu
ora gablek apa-apa. Kon ngilo karo gitoe, kon ngilo karo cengele Semar. Duwe gegayan bangun kayangan, cebol gaya wulan wuta ngitung lintang tangi kelakone cepak wurunge. Sampeyan saya gawe mangkelku lho iki. Ki nun sewu nek sakwis ngilangi tata krama. Gong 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 gur. Tamut ndasmu lho, Tru. Iki aku wis nesu tenan. Kowe ora nesu ya bapak dunekke wong gedibal 17. Nek ade sing dunekke wae ora masalah. Ha romae. Bapak ki metu saka omah jegoke kirik-kirike tak bleh kok. Rumangsane kok dunek-unekke karo Baladewa. Mas. Sampeyan wis kebangetan ngunekke bapakku. Nek sampeyan ngunekke aku ora masalah. Nek bapak anane Bagong urip nang Alam Padang ki bapak gojek karo Simbok. Nek gojek kebablasan bapak telat. Anjendel ning jero dadi Bagong. Mula nek nganti kowe ngece karo bapak, siji ngece karo bapak, loro ngece karo Simbok, kuwo. Tatahe nyawa bol. Lho. Bol sapa? Jenengmu sapa? Baladewa Dundang, bol kok ora gelem. Kaya sing apik kong bol-bol ki jijiki ora. Ya men sisan saling ngunake bapakku ora. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Walah dalah yo. Menyang endi bapane mau neter Kadek Jayan? Manut metu jaba. Lho wis kan biyen tak tokke jaba. Nek tak tokke jero anakku akeh banget. Bagong edian ora. Caedan ora. Kaya ngono kok do ngomongke. Ngendi pamane neter Kadek Jayan? Wah, ora minggat ketiban Kyai Nenggala jeblok wetengmu. Gong, kowe meneng bae Gong, latal kalih kula ora karo Bagong, padha gedene sinun. Ayo, metu jaba Petro. Sing arep nampa warisan sapa? Semar ben mati, Gareng ben mati, kowe mati. Aku sing kaya raya. Cangkem kok kaya ngono. Wae aku nang omah wae. Nek nganti aku engko gagal gegayuanku mbangun niki, sapa sing dicucuk? Wis, nek pancen do ikhlas mbelani aku ora masalah. Aku matur nuwun ya, Reng. Matur nuwun ya, Truk. Matur nuwun ya, Pak. Wis do mbelani karo aku. Pun kula nggak digawari. Pun mboten sak ditakon cemplung kawah blung modar kabeh pun. Iya, aku ngene iki nglabuhi kowe lho, Gong. Heeh, aku ya ngerti kok, wis tenang. Engko tak tulis nang tembok omahku. Pahlawanku 1 Semar, 2 Gareng, 3 Petro. Pahlawanku. Ya dilukis. Wah, angel, mesti angel lukis matamu ki lho, Reng. Setan tenan tenan. Gagang Semar. Piye? Panjenengan sampun ikhlas. Ora ikhlas sebab apa? Apa mung mati kok ora ikhlas. Mati kuwi sangkane dhewe-dhewe. Upama sangkanku saka kowe ya wis tak terima-terimake. Nolo Garing ikhlas. Mboten ikhlas ngapa? Bapak ora ana kok kula kene anjing sambat sebut karo sapa? Petruk ya ikhlas. Mboten ikhlas pun mampet to kula telu-telune teng kayangan. Ganti sule Bagong sawise Semar Gareng lan Petruk ulun cemplungaken ing kawah Candra Dimuka. Ulun bakal maringi Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru lawan Bagong Semar Badranaya. Tekan semono ketresnane mas-masku karo bapak aku. Nganti wis ngiklasake nyawane cempluke nang kawah mung padune aku ben entuk Jaya Ndaru karo Dewa Ndaru. Kok sepi ya suwe-suwe. Ra ana sing tajak omongan, ra ana sing tajak geguyan. Monggo aku nek tangi turu ora raope langsung ketemu Gareng terus do ngopi wong loro. Raketang pait. Terus udut-udutan raketang tegesan. Ning sing penting ra iso ngulir budi ngasah kadewasan karo Kakak Petro ya ora ana.
Monggo Semar iki janjane aku tresna tenan karo kowe lho, Pak. Kowe mesti ngekeki ilmu karo aku arep pameng lumrah ilmune wong cilik-cilikan iso digawe urip. Aku mau kok ya ora melu to, edan. Terus apa sih arep bantu karo aku wis iki nek aku mlayu nang ndara-ndara Pandhawa. Matur Ndara Puntadewa. Matur Ndara Puntadewa. Iya piye, Bapak? Bapak kali gareng kali Petro digawa teng kayangan. Lah kena ngopo? Belani kali kula. Lagi ajeng dicemplungke teng kawah. Lah kok kowe ora? Kula mboten melu. Menungsa apa kuwi Werkudara geceken sirahe? Wah, iya. Yes. Jar aku. Kena lapor nang Ngamarta. Upama aku mlayu ning Darawati. Matur sinuwun Kresna. Langsung ngono mangadilin wae. Ana sasmintane nang jagat wasane Ngombatara. Ana apa wae, Kang? Kok kowe tawang-tawang tangis? Matur Ndara Kresna, Bapak Semar kali Galeng kali Petro digawa teng kayangan. Lho. Sebabe apa? Sebabe mbelani kali kula. Lah kok kowe ora mati? Nggih, wong baterane tesih wutuh. Wah, adalah sencaki laran. Sedika kesaken dawuh. Lah tak mati meneh. Nendi ya iki? Polsek kowe apa ya? Lapor, Pak Polisi ada kematian. Di mana TKP? Di Kayangan. Nah, mumet polisi lari nang Kayangan. Gimana sampai di sana? Patroli nggak bisa sampai sana. Sudah terserah, kamu urus sendiri. Wes rampung. Siapa ya? Sowan Prabu Dasamuka kowe apa ya? Prabu Dasamuka iki kejeme ra jamaah-jamaah. Munteng wae dipateni. Jane gantran. Wis cilaka iki wis. Kowe. Oh iya, Dik. Bapak iki sing sedulur. Ngendikaning para sing do ngerti iki, bapak iki mbiyen lahir ndok. Kok bapak to? Sang Hyang Tunggal ki nglairke ndok. Terus kuningane dadi Sang Hyang Guru, kulite dadi Watagok, teleke dadi Semar. Putihe, telek putihe dadi Semar. Weh. Ndok putihe, Ding. Nah, Watagok. Aku sing ngrawuh, Wah, aku njaluk tulung ya, Pak. Bapak digawa nang kayangan. Nek si Watagok ora iso nulungi bapak tak jembarke cangkemmu, Pak. Pak. Omahe Togok ngendi ya? GPS. Togok. Oke, Oh iya. Oke. 18 menit saka kene. Parani tenan. Dadogora kapaninggali Kelurahan Togok, ya Kelurahan Catugara mulat swanipun ingkang rayi. Sawetawis ingawi nyaket piswanipun Kelurahan Bilung Sarawita. Arsa ngrukming daya Kelurahan Togok Catugara. Dadya kemangkono jering pangandika ing dereng kababaring lisan. Yeah.
Kembang popong karatebang perayungan loma lengkung tumalung rumambat wetyan wes semu kang mawur raras slamet tekamu tolong ana ing jurang porong kene pangestune Kang Togog slamet tekaku Kang aku ngaturke bektiku katur ya Kang Togog tak tampa ora kaya biasane kok kaya lesu kaya ora duwe krekat lan sarengat semangat nggone Kang Togog manem Brama kelawan rawing Ratu Agung sejagat ora leman lho ya pancen bener aku ki janjane lagi ngelokro lah ngapa ora kok kowe kok saiki kok aleman kok rupamu kaya gendut dalang cong waidut ae karang ya tukune rambut ki ora ajet ning ya ora apa-apa malah tambah bagus lah iya lah ngapa jarene dina iki kowe ngangseni karo aku golek bendara anyar golek raja sabrang didadekke bendara men penguripane iki lancar jane ngono lah kok ora sida kok malah begogok ning ngarep omah aku ki ora mikir karo awakku lah mikir apa prasaja wong kancamu ki ya ming aku nek kowe duwe bot repot ya mesti tok kandhake karo aku to Kang semono uga nek aku duwe bot repot ya tak omongke karo sampean diudari bareng-bareng ora kaya biasane anggere muni golek juragan anyar iki kowe mempenge ora jamak-jamak lah kok saiki kok nglokro iki jane sing tok pikir apa ora kaya biasane aku ki kok gagas impen ya lho impen apa impen sing ana magepokan karo sedulurku sing wis suwe banget ora tau ketemu kowe ndek sedulur to duwe no sapa
sedulurku ana ing donya iki jane ming siji. Sapa e? Ya kuwi Semar. Lho, Semar kae sedulurmu to, Gok? Kae adikku. Weh, ayo. Mula kok nek Petruk Gareng Bagong ketemu aku kok le mreteli sandangan sak penake dhewe. Ayo kaya ngono kae pambegane anake Semar. Monggo Semar kuwi uripe ning tanah Jawa, kowe karo aku uripe ning tanah Sabrang. Lah kok dadi Semar ki manjing ning impenku. Lah kowe ngimpi apa perkara Semar? Tanpa kanyono-nyono kok Semar ki kaya numpak prau. Lho, ana Sumatera apa? Ora. Lah kok numpak prau? Semar numpak prau, aku ngawat-awati saka pinggiring segara. Ora nganti kanyono-nyono prau kena ombak gedhe, Semar kendang kapran condang aku bengok-bengok. Sak seru-serune merga weruh Semar digawa dening bantering alun. Ning Semar wis ora ketok, kaget aku nangis tangi turu ngantian mongko ora tau ketemu lah kok dadi bareng aku ngimpi babakan adikku lanang Semar kok nganti mbrebes mili. Impen kuwi werna 3, Gok. Titiyani, Gandayani, Puspatajem utawa Kacitra, Kasudarsana, Kadara Dase. Impen Titiyani kuwi wancine jam 09.00 tekan jam 12. Kuwi mung wong duwe pepinginan sing ora kelakon, tegese wong nglindur, wong ketonto. Upamane kepengin tuku penganggon, mongko urung kelakon nganti ketonto kegawa ning ngimpi. Kuwi jam 09.00 tekan jam 12 Titiyani. Gandayani iki jam 12 tekan jam 2. Kuwi impene wong turu, wong ki nek ora ngimpi jam semono kuwi ngibarate wong mau wis bisa disebut mati suri. Oh, malah kowe ngerti. Ngerti. Lah terus impen sing pungkasan ya kuwi Puspatajem utawa Kadara Dase kuwi jam 2 bengi tekane jam 4 esuk. Kuwi impen sing bakal ana maknane. Aku ngetangi gregah kuwi wis krungu kluru ing jago. Lah nek ngono impenmu kuwi klebu impen Puspatajem utawa Kadara Dase. Kuwi impen sing ana maknane. Terus maknane apa? Lah kuwi sing aku ora ngerti wong aku ora nggawa bukune. Mangga biasane aku ki nek ngimpi mesti tak tileki nggon buku. Nek ngimpi segara kuwi ya paling ora 0. Terus nek kapal kuwi 4 ya tukunen bolak-balik. Tok mudar ora. Wong impen tenanan kok malah disambung rapetke sing ora-ora. Lah aku ya ora dong kok. Ning saya suwe kok atiku saya melang-melang kaya ninggal jejabang tepi ning balumbang. Ku gak eneng apa-apa ya, Lung. Lah wong ado puruke kok kowe iki arep ngopo? Umpama kowe iki tekan gone Semar, arep tetulung karo Semar, ya wis kesuwen to, Gok. Wong tanah Sabrang karo tanah Jawa ki dadak liwat segara kok aneh-aneh. Mbok ya wis ora usah gagas sing werna-werna, gagas karo uripmu lan uripku ayo golek juragan Ratu Sabrang sing anyar terus diderekke. Wis ngono wae, netepi karo kewajibane awake dhewe urip ning alam padang minangka dadi batur sing tukang tutur-tutur karo bendarane awake dhewe yen ana tumindak sing ora bener. Kuwi kewajibane awake dhewe ora usah dadak aneh-aneh. Lah iya, ning kok atiku ora kepenak, atiku krasa ora jenak. Ora sato gagas, wis to. Nek tok gagas terus-terusan malah ora prayoga kedadiane. Wis saiki ngene, budal kowe arep ngajak nendi, ayo tak derekke. Perkara impenmu kuwi sisihna saka rasamu. Mengko nek kesuwen kowe karo aku ora netepi kewajiban, malah ngrekoso. Nampa duka saka dewa malah ora kepenak uripe awake dhewe lho, Gok. Togok yen malegak legok trembilong kang sarawita dereng ngantos bijak iku togok tuwin kuwi ora bilung kedadak ingkang mletek-mletek saking katebian nyumurupi lenggah iku ora togok Catugara. Nah, candak kowe wae. Aja kaget wae aku sing teka, anakmu lanang anake Semar Bagong wae. Aku sowan ya wae togok sayangku.
Yo makiri rero nang kono magawe yo gelarira wang-wang makiri rero nang kono magawe yo gelarira wang-wang iki ora pangling rak Bagong to. Wah. Lho kok tekan kene. Ngrekoso goleki alamatmu iki. Ning nyatane tekan kene. Aku ngaturake sembah pangabekti kula. Ku katur ya, Wa. Ya tak tampa. Wah, edan kowe tambah sugih. Ya mergo saka nyambut gawe nderekke ratu-ratu sabrang. Ora ning lho, lek musuh iki ngutuyul mburimu kuwi to, Go. Ora ngawur iki Pak Demu mbilung. Wah, iku brengos barang saiki. Samet kowe, Gang. Samet, Pakde. Ya syukur. Karo sapa dhewe? Lah kok dhewe kok dulur-dulurmu ora tok jak tilik karo Pakdene? Sepisan aku tilik kawidadane Siwa Toga. Angka 2. Kowe ndedet ora kok? Kok tekan dhuwit kowe sandhangamu teng gebyar ngono ketok nek saiki wis rada mukti. Mula nyambut gawe sing apik, nyambut gawe apa wae iki ditemeni, ditenani. Mergo kuwi bakale awuh rejeki. Nek kowe entuk gawean nyambut gawe ming tok sepelekke arep nyambut gawe apik kaya ngapa ya rezekine bakal rendet. Nek nyambut gawe saanane ning ditenani kuwi bakal awuh rejeki. Matur nuwun wejanganipun Siwa Toga. Yo. Lah terus kowe mrene arep ngopo? Wah. Aku arep nangis, Wa. Lho. Arep apa? Arep nangis. Nangis mergo kowe tak omongi ya, Wa. Iki mau omahku geger. Geger mergane aku kira kepengin bangun wewangunan kanggo srana ngundhake penguripaning para masyarakat. Lah sranane kudu ana syarat srana sing winastan kayu Dewandaru karo kayu Jayandaru. Siwa ngerti? Ngerti, kuwi papane ning Kayangan. Terus ayo tak takon karo Watami. Togok. Nek apa jenenge Siwa iki jane kakangne bapak. Iya, tuwa dhewe aku. Nomor 2 bapakmu. Nomor 3 Bathara Guru. Bathara Guru ki sengitra bapak ya, Wa? Oh wis suwe. Mergo bapakmu ngantekan sprene iki ora tau gelem sembah, ora tau gelem tata krama karo Bathara Guru. Ya mergo bapakmu ki mendem rasa mangkel karo Bathara Guru. Nek jane aku dhewe iki ya mangkel. Mergo diapusi karo Bathara Guru. Nganti saiki guru dadi dewaning para dewa iki mergo aku disingkirke ning jagat karo bapakmu. Wah, bener. Terus Bathara Guru rawuh ning nggon aku, aku njaluk Dewandaru Jayandaru dadi geger. Lho. Geger aku mungsuh apa jenenge? Dewa-dewa perang. Mulai edan kowe iki. Kowe iki mung ditakowani karo dewa. Nyatane menang kok. Lho, iso menang. Ora ndelok? Ora. Wah, telat lehmu teko wae. Sono iki nang ndelok wayang jam 09.00. Ora bengi-bengi lagi teko. Ayo wong kekuatane utawa duwene kalodhangan lagi saiki kok. Lah terus Bathara Guru nyekel ces. Tri apa ta? Apa? Pusakane Bathara Guru ces Trisula. Aku mlayu, gareng mlayu, Petruk mlayu. Terus bapak ngadepi Bathara Guru. Bathara Guru dawuh ngene. Taunana Windanana kayu Dewandaru Jayandaru ora bakal tak paringke Bagong. Terus bapak syarate apa? Aku manut. Aja kok wujud bondo donya. Patiku aku ikhlas. Nek kakang ikhlas patine dadi srana syarat bebono kayu Dewandaru Jayandaru. Kakang Semar tak boyo ning kaya tak gawa-gawa. Ning Kayangan tak cemplungke ning cawan kawah Candra Dimuka.
Gareng nangis, Petruk nangis. Gareng yo melu, Petruk yo melu. Lah saiki Semar karo Gareng karo Petruk digawa adimu si sapa? Bathara Guru kuwi ketoke arep dipateni nang Kawah Candra di Mukawa. Tunggal kowe. Wah, cangkeme kuwi. Kono kuwi kaget kok malah nyangkem-nyangkem kowe. Kaya torong. Torong dengkulmu tenan kok aku ora ngapu. Wah, lah hebat kok. Ayo jan mane maya kuwi piye to ya? Karo kakane kok isih sengit kaya ngono kuwi. Lah terus piye, Gong? Lah, aku rene iki aku arep nyuwun senjata pitulung karo Siwataga. Gandeng kowe kakangne bapak. Nek kowe ora mbelani bapak, berarti kowe iki ora tresna karo bapak. Aku tresna karo bapakmu. Ha, saiki piye carane Siwataga supaya mbelani karo bapak? Wes ngono wae. Nek Siwa ora gelem mbelani karo bapak, ora mung aku sing ora trima. Nek sak anak putuku ora trima karo Wataka, ajar dhewe kowe. Se wong sapa-sapa kok arep diamuk lho. Wis mangsulan. Gong. Apa? Aku wis sumpah sak jek jumlek wis aku wis emoh munggah ning kayangan. Wis dadi titah ya dadi titah. Waduh. Terus? Lah nek kowe pengen njaluk pambiyantuku aku ya iso mbantu ning ora munggah ning kayangan. Sapa sing kon munggah? Kuwi tuyul mburimu kuwi. Milung ya ora gelem munggah ning kayangan. Lah terus kowe wae munggah ning kayangan. Wo tak suwek tenan lambemu kowe. Aku iki njaluk pambiyantuku kok malah kon munggah ning kayangan. Sranane kowe tak gawe supaya gampang mlebu metu kayangan. Sranane piye? Kowe tak gawe wujuding titah sing gampang mlebu nang kayangan. Sapa kowe? Ning kowe gelem ora? Gelem, waton aku iso nyelametke bapak. Tak gawe tak salin wujude bendaramu Madukara. Ora guyon lho, Gek. Serius. Tenan. Aku dadi Ndara Janaka. Heeh. Iso apa? Lho, iso. Apa dianggep aku ora ndek kasekten apa piye? Wis nyenengke tenan. Tes ngono. Padake corong ora. Senenge ndelok cangkemmu, Gok. Cangkemmu kuwi. Karo padene kok nyangkem-nyangkemke ora. Sagu ora? Sagu. Nek sagu toto-toto. Carane piye? Merem. Hah? Merem. Engko nek bablasan turu? Aja turu. Merem ngampet ambegan nak cipta engko nek dadi Raden Janaka kowe mlebu metu kayangan ora ana sing ngelikke mergo Raden Janaka kuwi biasa mlebu metu kayangan. Heeh, aku ya biasa mlebu metu. Lah iya. Ning ora kayangan. Lah iya. Sanane nek aku. Lah iya. Wis tak cipta ya. Heeh. Kok tak munggah ning kayangan? Ya. Engko nek tekan kayangan tanjine karo Bathara Guru. Nek perlu tak nehi kekuatanku kowe iso ampuh kegila-gila. Asik. Nyenengke tenan iki. Jame tak peke, Gok. Aja. Anggere ngalem kok njaluk. Apa-apa arep dijaluk apa? Waduh, untune dibehel. Gleleng tenan. Wah, gaya tenan saiki jan kemajuan. Ya wis men karang ya. Karepe Mbok Dimu. Mbok Dewi isih berapa? Isih. Tak peke. Lho. Apa-apa arep dijaluk ora? Wis gak gawe dadi gawe aku. Tak gawe kok aja kuwatir. Wis. Apa ora gleleng nek wis ngono kuwi? Maksude kowe iki wis dadi Janaka. Mulan moro sangat jenis menyogang kamanungsan. Ora aneh-aneh kok malah aku dhewe malah nek weruh rupane kaya ngono. Bagus ora jamak. Togek. Lah suarane ketara. Wah, janangan nyuarake Ndara Janaka iki.
Coba nyura. Tegek ngono. Tegek kekasaran. Tegek palusen. Tegek coba digedhekke sithik. Ucel-ucelen.